buat acara campur baur. Kak jajan ae. Nah, emang tak angkulaan jajan. Anggo kembang pere. Iya. Ini ada jajan, ada jipang, ada apa-apa loh. Kembang piring. Ini jajannya loh. Saya kita ketoki guys. Acara campur baur. Ini bagi aku lah guys. Ketoki ini kita tapi. Jipang itu jajan kawak guys, jipang. Itu potel. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Itu HP guys, ada acara mau campur baur, jadi mau jajan aja guys. Bebas guys, kalau di sini jajan boleh, nasi boleh. Itu ku jajannya mae, gimana lagi sih jajannya mae guys. Terus kena jipang piring, jajan pasar, dan gimana dikei kok no kembang mae misisan nganggone kembang. Enek lagi enek gureh, rindu. Itu sak ember kiwi lah guys. Ya acaranya sore guys, kulisan rumah jadi tak ngotoi. Es oleh, dawet oleh, apapun oleh guys. Minuman oleh. Wis pek nek ngono kok diplastiki guys. Kembang. Guys, sampai tak ada resep lain plastik guys. Bener gak muat. 1, 2, 3, 4, 5. Ya kayak segini lah benangnya. 4 ya. 1, 2, 3, 4, 5. Terus jajan
Nah, ya. Penting melok, guys, penting melok. Melok acarane. Campur gawur. Ini tengah terus di nganggo langsang. Terus ditutupi taplak wis dadi arek nggawa ngene. Enek sing sego, enek sing es, enek sing es teh, enek sing minuman. Sekarepe, guys. Enek sing ketan, enek matan. Lho. 5 bungkus iki sisine 5 lah ya wis ya, guys. Nanti kita lanjut lagi. Lanjut Mbak Deni yo guys, ki mau tuku jajane wis aku sekian tok. Karena iki mau kita berangkat bareng. Jadi niki yo Mbak Deni yo Mbak Isma kita gitu guys. Wong yo kontene wong loro. Tapi aku kali iki aku nggawa jajan, nek Mbak Deni nggawa sego. Biasanya yo jajan karena siji gawe loro gawe. Nek cara mas bancaanku sesuk ya saiki jajan. Tapi bebas kok ya, Den. Semua oleh, guys. Es ya oleh, minuman oleh, ketan oleh, jajan oleh. Oh, kabeh oleh. Aku ndek beras akeh, ngono akeh, iwak akeh. Ya, dinggo ae. Dinggo ae aku ki wonge anu, guys. Hitungane Mbayani ngungkuli lebedek. Ngungkuli jenderal. Jenderal. Selama masih ada makanan banyak ya dimanfaatno aja sampai mubazir, enggak terus duwe panganan akeh cek pengen tuku jajan ae wis pampluki dhuwit mbok buaki. Aja wah-wah iki ya wis apik ya. Kok butunge sing lanang kae bungkuk kengko golek dhuwit. Bungkernya sing lanang kengko. Sing lanang direwangi mergawe ning anu. Ning kelatan ning apa? Ngesot aspal bojoku. Lah iya. Lho, itu sing primpen sing setiti jare kudu iso dadi daringan. Jare ini kae Mbah tuwek, mbahku. Riang-riang dadi eling. Oh, itu kudu pinter dadi daringan, mangan aja royal, kabeh dituku nek duwe dhuwit. Ya kaya aku ngene iki, duwe beras akeh dimanfaatno. Lah kok nek tuku duwe beras akeh, apa ya apa? Tuku jajan kok jek dhuwit neh, guys. Minimal kaya pira? 30 biasane. Urung cangkemku dhewe. Wong anake pengen wong anake akeh. Ya. 30 ki mesti iku. Sampai mbek anake, Anake kok ki mang pengen nyember umpuk-umpuke. Anakku gak butuhi, Den. Kemang. Anakku gak butuhi lho. Anakku bingung, Mbak. Aku tuh orang bingung kok. Marahi kok jajan gak selerane, Den. Jalukane ndekne njaluk dhuwit ngono, kok tuku dhewe. Anakku yo Nek didelok ndeke ora cocok yo, gak butuh. gak butuh ya. Makanya aku tuku sak itik lah, penting melok aku. Iki nganu, guys, apa jenenge? Tak ana nang ngene, atane jikong wong awang-awangan. Kok iki pas. Iki mangan sak kilo, cek sak itik engko dienggo mangan dhewe. Ono wis dadi kok ya. Biasanya yo nganu guys tahu ketan garang ini. Ketan ya. Terus gawe iki sekarep guys, enek sing minuman, es dawet, terus enek sing ngopo, nasi kuning yo enek. Jane wis es teh nek seger. Jane yo 2000-an aku ya. Sakeh-akeh. Jajan BS ngono wis wae. Kruyuk wong kene iki ngono, guys. Makaran. Wis karek saithik, guys. Oh, tiba maem dhewe. Tuh. Primpen ya nek dicekopi. Nek bumbune mang sama. Nek cek akeh demambuake ngopo. Lah, ngono maksudku. Gawe yo. Hitung-hitungannya kudune pinter ning teknik
Apa? Halo, biyen iki tak jare apa dimet usus ngono sing ngemet apa ki kok ngemet. Aku soalnya guys yo. Apa susah aku. Kemana? Tak anak ini lho. Skin kok. Ngkuli bakul apa? Mungkin rasa sedeng Den. Nasi kuning. Aja akeh gak sedeng lho. Iya isi Terus piye nggone? ini loh sidik-sidik guys ya. Jumput ini. Ini Kak. Wis. Yo ini. Yo. Look, udah guys aja bingung-bingung sampai aku. Nah, Wes. Nah, jadi tadi saja susah. Pedi terak uang iki. Ya jimbek iki. Mleki piye guys iki ya nganggo bondo. pitike piye ki mlebu. Kan dianjing iki aku nek gregetan. Sego ngene iki ya ora oleh 5.000. Gak oleh Den. Pira 10.000 Den. Nek 10.000 ya gak Kelarang. senane wong. Tapi 7.000 lah masa mau malah pitung. paling. Lah iki ayam. Nek nduk sing diiris-iris ki 7.000 Den. Iya Mbak. Bangkrut. 10.000. Ora le. Mereng-mereng kutang. Gak Nek mampu. Beado kan mampu. mampu. Paling 7.000 Mbak iki nasike cilik kok. Iya. Parah piro. Sini dadi aku tokorku resik Len. Iki masalah sing marai sedep yo iki kok tokori kok. Sedep tokor. Enak Mbak wis jajal nih. Dicari satu. Urung ngemplok wetengku blek. Oh. Mbok konangan-mangan ae. Ki apa Den ki terasa piye? Kerupuk. Kerupuk apa? Gimana nek dede kerupuk iki gak sedeng. Iki lho kerupuk apa? Aku tekok kerupuk iki kok. Oh, kerupuk sing kulit. Enak jane, tapi Gowo. ini tak goreng ya. Nek menungso jeliber. Kok gak iso? Gak mati di sini. Belum minyak itu wek. Wis, mambunting kabeh Kak. Ajur. Enak jane kulit, tapi koyok sisik ulo. Enak tapi nanti panggang kok. Oh, ku sih dikek panggang, Den. Sarang kuwi. Enek sisik ulo, sisik ulo. Sisik iwak Den digawe kerupuk jare. Iso enek Den. Iya. Larang Den kene. Memang harus penggawe apa yang nanti guys aku jadi iki. Kok akemen gak sedeng, Den. Lo kerennya anakku. Hujan. Kok pas dengkak ya kok pas kesel ya sampai. Dengkak kurang sesuk sampai setu. Piye Den sampai minggu. Bisa sodron. Yes, yes. Wis sakno urip. Aku kok penak. Sing repot ki mok kowe mbek aku tok iki tak ngerti Den. Sampe dino iki. Iya, hasilnya ranjingan gitu. Ngajak ibu liyane santai-santai. Langsung dadi baduke. Sini ki Iki kok piye mbok lanjut apa iki tok wis to? iki tok ae. Oh, ngono. Ya akeh. Ben ngonten lah ngantek. Ya langsung tayang bar iki. ya wis tak tutupno nek ngono. Ya guys, geweke 10. 10 apa pira ki, Mang? 10 ae, Mbak. 10 ki wis akeh kok akeh men kowe. Heh? Piye, Mas? Lah ya, akeh. Biasanya nganu guys, guduk guys ini asline. Santen neh ngelingno. Kok santen lah. Wis, Enak jembute guys. Aja, aku nek jembute tak pangan dhewe. kok akeh. Cek loro. Aku nyana wis ora kolu. Mangan. Wis roh demek ngene iki lho, guys. Iya, tapi ya dadi ngurung-ngurung. Kakake coplok guys. Apa ki? Penanganan baterai. Apa ki? Panas banget. Gak roh, tapi cek makan. Peringatan. Bledos.
Esuk iki. Besok sana. Cukup ora, Dek? Piye, Mak? Koceng ah? Lah piye Cik Pung mati, Eling. Mak? Eling Cik Pung. Gone Cik anu, Cik Baba. Cik Lika. Jadi Cik Wawa, Cik Wiwing. Wis dadi, Mbak. Tak pilihane ku nek kleru jahe disantap ambek wong. Gak uman. Sik sakmene lho, diketut ya. Bar dhewe. Mak, sudah, Mak. Wis nolek tak. Anjing kan sudah enggak, Bang? Bisik yuk. Emang kok nek kene kok ya. Ngobrol. Pitik kayak gawe emosi ya. Tak kena, Mak. Gawe emosi juga. Ya wis apik, Jas. Das. Wis bar kabeh. Siap, Mak. Bari. Heeh. Wah, apa tak pas ya pas. Nah, kayak dari Facebook, ndang Mumpung ora mingkret. urung geser mangko kayak ora woro-woro ngono piye. Nah, Tak rungokno Nang. kok amen gawean ambeng Gitu. ae. Padahal ya. Iki sing gawe ning telon. Toko ambenge jemah leginan. Ya, jos. Wis nyenek wis ya. Wis apik. Mengurangi biaya pengiritan. Niki nggih piro kok Wis jinah Kak, sak cukupe kok ki dipangan dhewe ya. Aku mangan. Ini, guys. Wis dadi Iki mengko teronane. Rono rene kon petuk sego. kok rasa. Ya engko ijolan. Aku kok sampe ketakaran kok. Saenek. Kono-kono kene. Kabeh apa nggawa tas papat kan? Bar. Kabeh. Heeh. Mas sampur bawur kan los, guys. Sapa sing wani ngeroyok ya wani entuk akeh. Anjene ya kayak biyen ki ngono ya kroyokan kok. Yo kudu ketakaran. Kan kira meneng ae rauman. Campur Yo. bawur ya. Ngudut ngono ya trauman. Rauman. Sing apik ya ketakaran. Nggonmu cara apa ora sampur bawur masak ben. Kuwi bulan suro jemah legi. Wis Apa nek kapan gak enak? sekolah ya kabeh. Wis ki aku sisa saiki tok, guys. Terus ya tak umbahi engko kakase. Sak deloke kabeh kok nek kurang pantes nek dipodo wong. Apa-apa di tukokno aku. Bancane kok ora pas. Pikir lah. Jembut. Kok tak kei sambele. Ya tak nombong. Jos ya, Mak. Ikhlasnya segitu. Ya ora nggo kerupuk tak tangan dhewe. Ya ana wong maido niku kaya eleh. Jos ya, Mak. Iki sapene kanggoku. Oh. Bangkrut dene. Bantahan ramen mentang sampe bulan sisan satu keluarga dibancai kabeh kok. Niki mah sego apa? Ya sego kuwi wis entek nek saiki entek. Sudah. Nah, maksudnya sedengan ya, Mak? Ya mas sego ora rek. Sudah. Ini tadi sisai guys karek sakmene engko anakku. Mah kering mah. Iya, sebenarnya ra kaprana. Seneng ya. Lah ya mangko ndok. Enak, Bude. Jadi. Mbak. Moh, mange semangan sapa? Urung enek sing pangan kok. Aku emang mas mangan ning kene wareg iki, Dik. Dik mah lho mangan. Wareg. Wis, ngono guys tak ijik aku. Sing ngene iki. Macet le. Wis. Wis ngono ya, Mbak Dene pamit ya engko delok ae. Tonton terus, pantengi terus, engko bancaan nggone telon perapatan merah telon ngono ya. Telon, oh cangkeme asu. Telon guys ya. Kowe ning kono bancaan hamin-hamin sampur bawur ning gone sasi malam jemah legi ning sasi suro muga lancar. Ya wis ngono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.